Nalika iku Nabi Adam manungsa-manungsa dum camita kok karo Nabi Adam jaluk syafaat karo Nabi Adam. Hei Nabi Adam, aku iku umatmu, aku jaluk syafaat dumateng sira Nabi Adam. Nabi Adam jawab, aku ora iso maring syafaat karo kowe kabeh mergo aku yo termasuk wong sing dosa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ki critane nek dina kiamat, Pak. Terus bareng ngoten, mergo boten asal syafaat dumateng Nabi Adam. Terus manungsa-manungsa kabeh dum padha sambat ngaruwara, tangis ngantos tangisi entok entek lo entek mergo abote nonggon dino kiamat.